Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Kembali lagi nih gue lali mantan ya toh. Iki klarifikasi penting, info penting pokoknya. Klarifikasi gedean info penting. Iki yo guys yo buat teman-teman iki ceritane iki ngene yo. Buana Jogja sampean lak eling toh Buana Jogja sing jemput awake dhewe. Nganu Buana Jogja kae. Guys, Jogja kae lho. Apa sing dhewe ning hutan pinus lho. Betul hutan pinus. Lah kuwi sampean sing area Mojokerto. Mojokerto khususnya area Mojokerto sampean sing stasiun. Cedak stasiun Mojokerto tanggal 30 sampai tanggal 1 yang ada jasa nyewakan motor atau rental motor monggo nanti hubungi lali mantan ya komen-komen lah. Komen-komen nanti tak infokan ke Bu Ana. Ceritane iki Bu Ana iki ape ning apa jenenge disewa kanggo ning gone arep digawa ning gone Watu Kosek. Menawi ada info ya Mas, daerah stasiun Mojokerto mau dipakai ke Watu Kosek dan BC Penanggungan. Mergo golek rentalan sampai sprene go ngentuk. Dadi ape dipakai tanggal 30, tanggal 1 ne dikembalikan sekitaran jam 5. Dadi itu rental ya teman-teman, rental motor. Ya dadi monggo sampean sing apa wijenenge masih bener-bener terpercaya dan percaya. Mungkin ada yang punya kenalan atau yang pernah ke Mojokerto dan ada pengalaman yang sama mungkin bisa share. Stasiun pokok daerah stasiun ya teman-teman. Wong, Mas jenengan ada teman di Mojokerto tidak atau kenalan yang bisa rental motor di daerah Mojokerto? Susah bener nyari sewa di sana. Kemarin sampun dapat reket schedule jadi mawut semua rencana tanggal 30 sampai 1 naik kereta mau ke Mojokerto teleponan lanjut ke BC Penanggungan. Menawi ada info ya Mas daerah stasiun Mojokerto mau dipakai ke Watu Kosek dan BC Penanggungan. Ngono guys. Jadi buat panjenengan semuanya yang khususnya pamili online yang ada di Mojokerto, monggo yang mau direntalkan apa motore tanggal itu boleh. Untuk biaya dan persyaratan ninggal KTP, SIM dan lain-lain saya siap Mas ngono. Kok katakanlah sampean ninggalin nomor lah nomornya sampean kok tak mainno ning gone Bu Ana ngono. Kok sampean cecetan dhewe antarane sampean karo Bu Ana ngono. Dadi montore kuwi ya apa ya apa. Ya mending yo WA. Dadah yo Mas teh WA kuwi lho. Mas teh WA dia dhewe kok. Engko pinasane takrem ning Bu Ana ngono lho guys. Dadi engko sak-sak mama sampean njaluk semono wedi ngono ya sampean. Dek wedi dimaling ngene apa ora mungkin guys lek dimaling. Ibarate pemikiran non kan rono-rono to. Lah wi kat sumpama sampean njaluk ninggal KTP apa SIM Bu Ana ya siap. Bu Ana ki bayangkari guys, Bu Ana nganu aman terpercayalah Bu Ana ki apa jenenge bojone polisi. Bojone polisi. Dadi katakanlah bener-bener motor wi aman ora mungkin digawa neko-neko pokok real di rental ngono. Maksudnya aku ki duduh ning ngene iki bukan bermaksud BP, mungkin kadang wong kan banyak sifat banyak karakter mungkin sampai nenek was-was engko kan yo akeh to kejadian rental di Belanda no kan yo banyak. Tapi kalau ini insya Allah bukan hanya insya Allah pasti aman lah teman-teman karena kita tahu betul siap beliaunya ngono, kenal betul dengan beliaunya bener-bener wong apik gak wong sing ngene ngono ya to. Dadi monggo kerso panjenengan yang mau mungkin apa saudarane apa apane sing nanti bisa membantu merentalkan motore untuk dipakai tanggal 30 di stasiun Mojokerto, monggo kerso info-info di lali mantan ya teman-teman. Pokok dipakai tanggal 30, dikembalikan tanggal 1 sekitaran jam 5 sore. Gitu nggih, klarifikasi gedean malam ini ya seperti itu. Nanti kontennya dilanjut besok pagi, guys. Yo to. Oke, matur suwun info-info dadah. A few moments later. Oke guys, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Lali Mantan TV. Kembali lagi bersama Lali Mantan TV. Iki aku lagi ngadai peyek ya toh. Ki ceritane kayak Mbak Dani pengin peyek. Apa yo Mbak engko gawanan kok ini kok yo malah aku nih sing lali ra tak gawakno. Kita adai peta gawakno kok ini ben gawe nek pas rene man bareng-bareng ngetri bakso kayak guys.
balikmu jurus aku dhewe yo lali ora. Ya aku malah tak eling kerupuk etok kae. Ngadakno malah eling kerupuk etok. PM malah lali. Iki saenake leh wong enek karo iki. Mati lampu, bangke. Eh? Mati lampu. Iki nek iki listrik kegelem. Listrik Jawa Tengah dulu anyang-anyangan. Kondang awi den. Kenyataane ngono. Emang kenyataane ngono to kan piye? Kon nutupi. Listrike kene di apik sih, cuman kok kualitas timur kena diperbandingkan Ngawi Bloro khususnya kene Kecamatan Randu Blatung kene ya, listrik Kecamatan Randu Blatung ya, makanya ini karo Ngawi Kaduran. Soalnya apa? Karena kita pernah merasakan ini. Oh. Podo-podo sangat sih lho kuat ning Ngawi. Soalnya kan itu kan ikutnya Ngawi, guys. Mas, aku ini ditimbun sih, Mas, dari Banyuwangi. Dalam timbun ini di Tokes, orang duwe timbun. Kowe ngerti dhewe to, omahe sak keong ini kok so orang enak goni. Tapi yo bersyukur alhamdulillah bisa ngekos saiki teke nggon dhewe karo Gusti Allah. Ya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Cuman ki berarti nape nimbun-nimbun. Ya bosok langsung ya. Enak. Orang duwe timbun. Gue nih kan di ruang banyak kafe, banyak guys, ini sih pengennya. Kak remek remekannya di katut mau kabur. Kayak apa mas di tekat? Datang. Soalnya gak ingin iki suwi, gak kayak ki lama. Hitungannya kene sih langsung gay. Kau pin tiga notisnya, nah. Aduh, matiin dulu. Apa itu caranya? Padlet, Atos. Atos. Gak tau kenapa kok berbeda itu. Matiin dulu, guys. Berisik, nah, guys. Ini kita wes tinggal naik bensin. Kita sekalian ngomong, enak gambar roti goreng. Aku tuh mau besar. Sampai guys, alhamdulillah. Adab, adab. Lain kau lali nganu nih, payah eh. Lo sampean sarapan. Assalamualaikum. Harapan gas. Harapan gas. Roti goreng mas. Niki sangat-sangat sewadu guys. Isu-isu pemanah. Awan-awannya sadu. Ditemani. Ini terusnya pak? Mpun kok aku lo kok, aku lo ngeteri kuidok pak. Kan kode apa ya? Ngobrai kok ya. Nora, embo. Ini sisi cacakan itu kode apa ya? Ini kok payak kali roti goreng. Ini gue ternyata tumbas. Nggih, mumpung tesih anget di niku. Nggih, mancing, mancing, mancing. Alah, iki kare di pakai mangga to. Heeh. Lengkap tonge. Terus ndi? Mancing. Satu. Oh. Iki pengen mancing teng Goito niku lho. Iki nggo. Mboten cuma saya kapan-kapan. Kapan-kapan. Lek minggu rumo ame. Nggih, kelewat rame. Oke, ya nek tempat masing-masing. Lah yo iki rasane iki. Oh, iki bakune masak sendiri. Nggih. Kuwi jarene pas liker ruwame tenan. Iki enak apa nawon? Mbak ini lah. Asam, masam sih. Lah gak dipancing di BRP. Kowe iki to kene. Mboten maksude pengen niku napa tebas pancing mongke kerbiane Pak Maman. Lah betul sakit mancing. Masang. Kuwi lha iki.
ketupat nak mau. Napa? Urung lah. Pemancingan ini kau pesen ketupat. Mas ganggu Pak Mak. Oh, gak aku memang makan kerja berdua lagi. Pelat pelat ini kau tak pak. Iki kau apa aja pak? Oh, pak yang kaya. Kalau dia terima alih ya. Ayo, menyiapkan arep mancing. Oke, langsung Pak kula. Ayo, kaget aku sepuluh lho. Iya, Mas Bagus sama Mas Ayi. Ih, bidale mung niki Pak mengke. Apa iya? Enggak oh. Jam 8. Piket ya, aku pikir. Pas piket iki. Iya. Mancing gua kapan-kapan mancing. Oke. Mati enggak boten ini kita pe tuku obat lombok guys kita tulis di buku guys pokoknya lah iki modele ngene sing mutiara sing pundi Mbak mutiara gitu iki mutiara iki sing KCL KCL iki guys iki tukune kiloan sik mencoba sik aja. Wayahe nggih ramuan guys, nggih jamu setiap esok ya aja ini dia. Pagi, malam pasti kita selalu bikin jamu. Jamu ini apa Mas? Jamu ini ya iki. Serah. Kunyit, kunyit. Laos, laos daun salam, jahe, jahe. Jeruk optional. Nek jahe tak geprek ingin kita kan aromanya luwe kerasa kuatnya baru tinggal godok di bengi kuih jadi kayak modelnya kayak apa ki ancus ancus mas ancus ancus mas ancus ancus dik ancus ancus dik ancus ancus dik ki apa ki? Ini ada temulawak temulawak mah kayak kunir modelnya mah kayak kunir jadi jangan salah paham karo ki guys memang ki kan gawe telanane ngene iki ada sing telanan yo ngene iki rupane ra iso resik iki bekas nggo apa bekas nggo apa kok Mirla temulawak iki wis enek sing irisan nek lali aku wis lho kok mah ngirisi jadi wis dibuka wis di apa wis dirisi-risi ngene iki guys wis dioncei kunir laos laos iki kene laos ning kono laos ning njogo iki mulawak serai serai yo di wis dioncek ngene iki wis dhewe-dhewe ne ben ora garing soalnya kan jupo garing garing nah iki cek ngoncek laos atau lengkuas laos enom jadi simpel guys ini juga adalah minuman apa ya minuman favoritnya Pak Jokowi. Jadi Pak Jokowi enggak cerok enggak kopi ras susu apa cuma iki. Jokowi enggak nganggo anu, enggak nganggo apa sih? Teh manis. Enggak nganggo laos. Oh, enggak laos. Jadi minumannya Pak Jokowi mesti siang sama pagi sama sore malam itu ya minuman ini iki. Jadi pengen sampean pengen jajal, pengen oh iya pengen malam-malam jajal lah kan. Dan jangan lupa juga dicampuri madu lali mantan. Madu yang manis ya guys. Ada madunya teman-teman ini. Kalau mau minum itu dikasih madu. Madu. Kalau nggak dikasih madu nggak jazz. Nggak jazz. Betul. Enak apa? Godong salam bang. Godong salam. Berkap pokok. Oke. Jahe temulawak. Laos biasanya nggak nggak laos sih. Nggak laos. Kadang nah aku kayak pertama kayak jajan-jajan tak kayak kencur barangnya gak masuk ini kencur nah, iya rasanya kan anaknya kencur tul nanti diumbarnya sampai humuk nganu guys, nganet blender blenderannya ini cek ujek jangan pindang ini jenek rempelati blenderan ini masak nunggu sore
pindahnya ngeja. Anjay lah. Oke okay, guys, gimeng sayangnya gak diconcong ke tawal ya. Gimeng alhamdulillah, gimeng ketekan Mas Hantoro bakul jagung sing nuku nggone dhewe kae. Cuman sing tak senengi ning nggone Mas Hantoro ki wonge fair, guys. Dadi yo dijelasno secara detail, nek seumpama pengen giaring ya didoi prosese, nek seumpama pengen kirim dhewe ning nggone pabrik ya diterke, ya to. Katalah kok aku mbok biaya manole karo terketok Mas ngono. Didampingi ceramah engko nggae dhewe gak popo, engko notani yo sampean roh-roh dhewe sampean melok ngirim. Engko nek seumpama sampean garing no, engko kuwi apa wijine prosese mapping kok yo tak ecerno. Opae nang gone wong-wong kuwi persak biasane aku 5000 ngono. Dadi iki bener-bener di jelas no kae-kae ngono lho guys ceramah iki. Dadi Mas Hantoro iki sampeyan bakul ki bakul sing fair ning petani ngono lho guys. Apa anane iki sine iki ngene iki ngene iki ngene iki ngene iki ngene. Wakah guys mong. Cuman iki kok memang rego dasar jagung pabrik kuwi ancen bosok guys. Mas Hantorone dhewe iki ya mumet padha guys. Mumet iki ngene lho. Padahal iki jagung iki lho Mas, gudang iki renek jagung. Arep aku sedina kirim ping papat ning kono ya langsung dibongkar. Ora kaya sing rendengan dhisik sampai ngenteni pirang dino lagi dibongkar, sedina rong dino lagi dibongkar sangke ngantrine jagung ngono. Lah nek iki lho Mas sedina kirim ping papat ya langsung dibongkar. Tapi gumunku ki nyapa kok rego jagung iki? Anjlok gak enek regane ngono. Ya saya bakul jagungnya kopior Mas Jagung, Mas Hantoro ki bakul jagung tapi lagi guys. Podo-podo cek belajare mergo saurunge Mas Hantoro ki bakul gabah. Ngono. Lah terus iki mang apa nek rego pabrik kuwi 3000 gak 4000 garing kan standar wong bakul jupuk ning petani kan 3000. Ngono. Mang nek critane iki ngono. Tapi katakanlah KPW karena delok jagungnya barang. Nah jagungnya dewe cek diwane nih pira telu loro kelakon sempaku bolong reso tuku. Iya telu loro guys gak yuk menjerit tau guys duit telu apa telu loro lho bayang telu loro tuh gimang diware apa sampean nganu Mas engkau sampean banding no basah karo teles kena ibu pengalaman sampean Mas ngono basah karo garing engkau sampean ngirim garing piro. Perbandingan piro entek engkau biaya operasional sekian engkau sak sampean tinggu apa aja engkau neng kono dadi piro kan otomatis nek garing Mas kuwi engkau ya susut bobote ngono. Awak dhewe lah bisa tahu dikandani karo Bu Armina adul jagung ora rasa garing Mas. Teles ae engko malah bobote malah berkurang. Kaceke ya ora sepiro. Ngono bareng bisa nek ra salah Bu iki tau ngandani aku ngono kuwi bareng kae. Nek ora salah ya nek ra slebor nganu utekku. Dadi petani iki ya mumet-mumet sedap guys iki. Nek telu loro ya ijek entuk bathi. Ijek entuk bathi mboke ya jek balik tapi iki kok apa jenenge soalnya kan modal sing dhisik karo modal dhek ini iki kan dhek bengi adewe bar ditung-itung-itung-itung jebole rodok miring ngono modal sing dhek kan 30 juta metu ana klebet yo nek saiki kan modalnya rodok miring gak sampai tembus 30 yo cara mono dituku telu loro ki entuke bathi entuk ning kok gak sumbut ngono ae cara nggo ambekan ki gak longgar ngono wis intine ngono tapi memang yo bener, sangat bener sih diberi apa omongnya Mas Hantoro. Ya Mas Hantoro karo Buarin soalnya kan saya ini gitu loh bobot antara kan ada yang bandingin bobot karo harganya bobot karo harga saya ini contoh ya kan ini yang mau untuk apa sangton cara mau sangton lah kayak gampang lah nyusut iso sampai kira walu jadi, walu dibawa-bawanya dipang-peng-pang-peng-pang-peng no iya kopior dhewe soalnya mah bayar operasional Mas Hantoro barang ya omong mau jarang kok Mas wong tani iki sing gelem tak ajari ngene iki soalnya rata-rata ku apa do kesusu duit kesusu maksudnya njaluke langsung ndang bayar entuk duit ngono guys kan kebletek butuh lah
terus pengen ngomong sampean kan cuman kan tani ini kan iso santai atau mas iso karo belajar ngono iso oh proses garing ini perbandingan cuman besok sampean harus betul garing apa betul teles apa sampean teles betul dhewe ning gudang aku sampean apa ibaratnya mbok kon ngeterno ya tak terno mas ngono tak golekno treke manole ngono kuwi guys. Kasarane aku nek sak trek ngono kuwi mas biasane nek sak trek kok 8 ton ngono kuwi muatan 8 ton ngene manole biasane 350 tak kae 350 tapi nek ibarate engko gek enek 8 ton kasarane ngono kuwi apa wis jenenge ya tak longi ngono kuwi sama sampean kok pengen longi ya karek sampean dhewe engko nek masalah biaya nek sampean arep apa ibu dol garing seumpama biaya engko sampean pengen apa jenenge kan mbok dol garing to mas engko nutakan sampean nyorok dhewe sampean melok langsung nampani terus apa wis jenenge engko masalah treku karo tenagane tak pasrahno sampean arep mbok sampean kaya pira-pira karek sampean karek legawane sampean ngono dadi kan yo dilema to guys kok dilema guys jan hari ini tuh petani jagung ngeri mbun yang paling penake dadi sapa ben siapa? Bos jagung pabrik di bodoh aja apa cara mana yuk sama si nama petani ini wes malah lah kopi regun ini kita lebih regun telung lor ya Gusti nek pengen rego patang ewu nek pengen rego patang ewu enak kene iso wi payu patang ewu tapi diutang no lah bayar sok ben nompone duit kuwi sok panen berikutnya setahun kas 9 bulan kemudian lah kuwi gelem nampa 4000 wong bakul-bakul ngono kae ngono kuwi piye sih ngono kuwi enek-enek ya esok ini kok dibuat kopior dengan apa jenenge perjagungnya bikin kok diselap bikin kok terus diselap pasti ikin kok ngopani wong kemeng gue diselap jagung guys kan gue ditimbang jajal untuk pirang ton gue udah basah ya sak monokui gue terus dihitung-hitung gue udah garing kan otomatis seumpama gue maksudnya ki roh nek diselap kan gue dikalkulasi tau guys dikalkulasi gue kata lami bobot biro gue nek di meng yang ngomongi di ceklek ini ki jagungmu jagung normal mas soalnya oga jagung gak normal maksudnya jagung lo gak sing do keterak garangan di ini lo guys keberangas lo bro nanti diceklek di luar itu telus ngene ki normal suaranya sing gak sehat ini garingnya cepet mas garingnya cepet tapi susutnya yo lakeh nah ya. Jagung waras ki ceromono sangka bobot engko seandainya sampean pengen garing sampean untuk 5 ton apa 10 ton apa 8 ton engko ceromono digaringnya nyusute ya piro ngono ora oke nyusute gak oke banget soalnya kan wis jagunge jagung waras ngono gak jagung gak waras memang awake dhewe duwe kenalan pabrik mentok iki memang rego garing dasar pabrik iki 4000 saiki iki piye bayang rego dasar kuwi. Pabrik kene-kene iki 4000 bangetan Gusti Allah nyuwun ngapura. Padahal jagung iki gak enak, pabrik iki kosong lho. Tapi kok iso murah meriah ngono. Sing di kopiorne iki ning ngono. Terkecuali nek jagung kuwi bludak-bludak ngasih nandu-nandu lah wakeh sing petani ne lokal ngene iki akeh sing jagunge akeh sing dadi lah kuwi rego murah ki jek rodok masuk akal kan jagung akeh guys lha iki jagung ora enek akeh sing ra dadi tapi regane jagung iki mengeri jan sempak jebol kelakon ratuku tenan yo cek entuk badhi cuman gue ambekan ki kok ra dawa gue ambekan ki ra dawa blas ora sumbut lah karo kangelane cuman ya Allah pun pangapura kula nyuwun pangapura ya Allah Gusti. Lah ceramono nganono piye? Di kan mengko wis dipepe garing. Bar garing kuwi diumbarno ae ditimbun ngono. Aman ora ya? Sebenarnya ini
Jadi timbun yang kono lah nang gone Mbah Gangsa kan posisi wis jaitan. Ya penting kan wis garing timbarno didol sok kuapan sok nek wis maksude munggah. Terus-terus orane jagung. Lah iki ora nek jagung itu mana. Alhamdulillah jajal mau konsultasi aja iki. Mumet besti. Pi Mas. Ya piye. Kopior ngono kok ya piye. Jangan bersedih. Syukuri terangkahanan ini besar kene. Men cek lebadi. Ya, kuwi penting. Kayak ngono. Jadi cara ngono ki adik kudu bersyukur. Soalnya kadang enek sing min, kadang enek sing cara kan enek sing utang adik cara ngono kan model dhewe. Nek sak ngono terus syukur. Wong ya wayahe memang sak mene rezeki adik ngene ngono. Karena kok adik usaha antara kok didol garing apa didol teles ngono tok karek adik. Engko adik karek perbandingan yo. Tengah dihitung-hitungan panggen itu. Heeh. Soale nek didol garing didol teles ya sak ngono mau. Jalur garing yo sak lebih samula cuma kok ada enek transportasi enek kuli panggul enek iku iku enek kuwi iku ngene ibu EDC wingi dinyang 3000 kuwi mergo telu loro iki mergo saking jagung iki apik sehat wong dek didi cilik malah luweh ngono ya kok ngene dhewe 3000 bekas bengkok sini nih salah engko tunggu informasi selanjutnya. Buah garing, buah apa? Jauh terlalas, buah kape masak teri gitu, okay. Buah tiap anak minggu teri Medan, teri ngopeni, ngopeni teri yang enak sekali ini, teri indul teri gurih, teri mahal, teri enak yang ini guys, berarti wong tani ini sebenarnya awak dhewe ini tak lelah untuk berusaha masalah hasil ya pasrahnya Gusti Allah ya toh hasil ke pasrahnya Gusti Allah. Sementara ada itu usaha. Ya Allah guys ki, tunggu percontongan selanjutnya ya. Ya seperti ini kondisi jagungnya kita. Kondisi harga jagung. Harga jagungnya yang semakin mobil. Harga jagung yang tidak masuk akal sekali. Pabrik kosong renek barang, tapi jagung karena akses yang terjadi. Jagung karena terjadi, tapi jagung murah. Nah. Ya. Ini konspirasi macam apa ini? Konspirasi macam apa? Kenapa seperti ini ya? Konspirasi macam apa? Kenapa seperti ini? Gak masuk akal sekali. Bikin pusing. Bikin kembut-kembut ini.